ing jagat latala. Ame sewu Rama Prabu ing Merdayin. Ngantos ingkang putra kula tilar kasusilan. Kalaripun Rama Prabu Merdayin sampun kepareng menggah saha Pamanpatih Bestak ingkang sampun kepareng rapuh. Dene ingkang putra kula kumatur nyeblakaken sampur. Mboten dados punapi yongger. Mapan pun bapa malah rumaos bombong, rumaos remen dupi ningali anggaran Prabu. Mboten nilaraken kabudayanipun. Kersa mbeksa ngger. Inggih. Kejawi menika kula ngaturaken sungkem kunjuk para Prabu Merdayin. Ana Prabu ing Pageralun kula tampi dawa sami-sami. Paman parihasa kula ngger. Bukti kula katur banget. Iki kula tampi dawa sami-sami. Ana Prabu ing Pageralun mboten perlu paduka menika lajeng kagungan pun galih menawi mboten prayogi menawi paduka niku ambeksa angrumpaka nyeblakaken sampur. Ingkang Rama menapa dene ingkang adi kula Pamanpatih Bestak menika malah radi kepranan tertarik raos kula kepingin sanget kados panjenengan nyeblakaken sampur jeplang ngeten menika. Ning upami kula menika saged kula dayanipun sampun boten dayani. Napasipun boten kiyat, Inggih Pamanpatih Bestak. Nyuwun pamit menapa. Rama Prabu, kula nggih anak Prabu ing Pageralun. Sekedhik Rama Prabu sawetawis anggenipun dumunung wonten negari ing Pageralun niki. Ampun ngantos kagungan raos jiguh lan kewet. Sakwontenipun wonten Pageralun anggen kula ngaturaken sugata utawi pasugatan ngersanipun Kanjeng Rama Prabu. Namung ala kadaripun namung katen. Inggih boten dados menapa ngger. Cekak tumrapun bapa menika sampun mboten kekirangan anggen paduka ngapuri segahan dhateng pun bapa. Inggih. Sasampunipun radyasuh kepareng kula badhe nglajengaken rembag ingkang sampun kamuri. Nalika samanten Rama Prabu Merdayin rawuh wonten negari Pageralun sareng-sareng kaliyan Pamanpatih Bestak ngendika yen paduka menika kepengin ngayom wonten pangayomanipun ingkang putra kula Pageralun. Ingkang saterasipun Rama Prabu nate ngendika kula supados nyernakaken wong agung Jayengkrana Sakwadya balanipun ingkang mangka Rama Prabu. Capet kula radi mireng pekabaran. Ujare mbok bakul sinambi wala yen wong agung Jayengkrana menika tasih mantu paduka menapa leres menapa mboten kabar nika. Inggih nggih. Kula tak matur nggih nggih. Pancen resipun prasajan Jayengkrana menika mantu kula. Lah dene Rama Prabu kok lajeng mentala ngendika minta saya dhateng ingkang putra kula Pageralun supados nyernakaken Jayengkrana Sakwadya balanipun. Mongko cetha menika mantu paduka. Lho paduka lajeng badhe mejahi kula nalaripun kados pundi? Duger. Upami paduka menika dereng prisa badhe kula caosi prisa nggih. Mila pun bapa menika ngayom wonten negari ing Pageralun.
kula nyuwun dhateng anak Prabu utawi Mitrasaya dhateng Paduka supados mejahi-jahi krana estunipun anak kula kapundhut kangku dhateng Jayeng Rana batos kula menika mboten rila nggih. Wah, aja mari jak ngalam pinuting jagat patalah. Mboten rila kok ngantos Jayeng Rana menika kepatutan dos pundi. Lah menika nggih. Sanes perkawis alit nanging tumrap pun bapa menika perkawisipun ageng. Jayeng Rana mantu kula pinten bagi Jayeng Rana saben warsa sepisan sowan wonten negari Merdayin gampilipun ngaturaken utawi kunjung dodong tok mentok sega putih. Jayeng Rana kaliyan tiyang sepuh kalih pun bapa menika nyangkrak tembungipun. Ingkang pundi? Menapa mengper nggih? Pun bapa menika sampun nggadahi kapitadosan. Kula sampun nggadahi kapitadosan. Dene pun bapa tasihipun putra-putra kula sepados ngrasuk agami Islam kados ingkang dirapun rasuk Jayeng Rana mantu kula nggih menika perkawisipun. Wah, aja arep jatilan piting jagat. Pawarsa nggih. Menapa leres. Menawa duka menika kersa minangkani pangudhipun ingkang Rama sinuwun Merdayin. Kula mangke badhe nunut, kula bonceng. Bonceng nunut perkawisipun dos pundi. Jayeng Rana menika mantu dalem ingkang Rama sinuwun Merdayin. Kula nggih gadahi mantu kakangipun Jayeng Rana pun Cembuk Marmaya. Marmaya niku ngepek anak kula pun ambar kula. Anak kula pun ambar kula. Kula nggih mboten ikhlas, mboten rila. Upama Marmaya niku tembung alus-alusan. Kula balak penglamare, kula tulak penglamare. Napa menter pirang-boro mantu karo wong ngajeni. Pirang-boro mantu saben taun kala mangsa sungkem karo wong tuwa. Boten babat pisan nggih. Angger kepethuk kare marang tuwa nek ora nempel mboten gampang nggih. Woi. Percaya jatran piting jagat mantu napa menika. Upama cukup menika saged mejahi-jahi Rana Marmaya syukur bagi sapadyabalanipun. Oh, mangke Paduka dados Nalendra ingkang kuncara. Saindenging bawana boten wonten ingkang kelangkungi nggih. Jalaran. Jayeng Rana menika wong sing akoh. Wong sing bidaya Sri Mandraguna. Bebasan tinatamu garjina mencem. Tinumbak laka-laka dibudel telesit Jayeng Rana menika. Oh, menapa dilumene saged mejahi-jahi Rana sawadyapanipun. Moncer gesang panjenengan. Mboten enten sapadane murid niku ajeng nyepel kelek. Nika kepripun? Nyepelek. Lah niku. Nggih. Segede badhe kula nam-nam Rama awit kula lumampah menika mbok bilih mangkenipun ngantos kepleset anggen kula lumampah. Mereka sakdangunipun Paduka menika dumugi wonten negari ing Pagralan kula sampun damel dadakaning perkawis. Dadakaning perkawis supados kula menika saged abenajeng kaliyan Jayeng Rana. Aprang tanding kaliyan Jayeng Rana syukur bagé ningkes dhateng wadyabalanipun. Kula damel dadakaning perkawis. Rangka kula patih kula. Patih Bintang Samudra sampun kula pitados pados lumawat wonten negari pusar bumi. Damel dadakaning perkawis kula lamar. Garanipun Jayeng Rana inggih putra Paduka.
Syukur Gageh Jayangrana mbalak penglamaripun Patih Pagiralu. Menika kenging damel dadakaning perkawis. Dados Paduka menika sampun damel rekayasa dadakaning perkawis supados emanipun pecah perang negari pusat bumi kalian Pagiralu nggih. Mekaten Rama Prabu. Inggih saya. Kalanipun menika Patih Bintang Samudra sampun keparwasul badhe kula pundhuti prisa kados pundi. Mentah menapa mateng. Nggih nyemanggaken nggih. Ale Bintang Samudra wonten pangandika ngadhawuh Kanjeng Sinuwun nimbali dhateng teng abdi kula pun Patih Bintang Samudra. Kasulak notol punggalih kok daya-daya kepengin mangerti. Kepiye ngoe tak utus lumawat ana negara ing pusat bumi gawe dak-daking perkara gawe nesune Jayangrana. Wah, arca manik jatine alam pinting jagat Sika Prabu. Pangestunipun kula saged wangsul wonten negari ing Pagiralu sampun saged nglembut garwa dalem pusat bumi calon pagusten kula inggih calon sembah kula Gusti Retna Warna Winjung kula dista saking tenenging Datulaya maladhasanake sampun kula dunungaken papanaken wonten saklebeting taman negari Pagiralu Muka Prabu. Sawari jat lampi ing jagat. Dirawi. Dadi Retna Warna Winjung wis mbokok dusta wis dumunung ana goreng Pagiralu mekaten Muka Prabu. Namun dadosaken kawunikan. Rening kula wau menika Bondo Yuda menika dereng cekap. Kalanipun nedengaken tengah-tengahe Bondo Yuda kula manjing Datulaya dusta Gusti kula Retna Warna Winjung tertamtu yen icaripun para pinjung kula ingkang dusta tertamtu kula dipun tumpa lampah kula wangsul wonten negari Pagiralu. Yen pancen Jayangrana ngebuki Bathang Sayuta negara Pagiralu pancen tak jadahi. Aja salah. Sak lumahing bumi sak kobeng akasa ora ana wong ingkang bisa ngumpuli kadigdayane kasetenipun Kakang. Kepareng Paduka Prabu. Tanggal aja ketambungan. Sikep gamaning kaprajuritan. Dawake marang para prajurit. Upama prajurit saka negara Koparman kok ngebuki Bathang Sayuta taker sepira kadigdayane. Ngastelaken dawuh Kakang. Sawetara pun Kakang tak manjing Datulaya. Tak kemulane calon bojoku Dateng Retna Warna Winjung. Nyumanggaken Prabu. Prabu. Kula nggih, panesa. Kula nggih. Kula suwun Rama Prabu sumene sawetawis. Katem wonten negari Pagiralu. Rening putra Paduka Murpinjung sampun saged dumunung wonten negari Pagiralu. Kepareng kula badhe pepanggihan langkung. Saderengipun kula ngadepi Jayangrana saladya balanipun prayogi nggih. Dasta kula mesti ayo melu nderekake anggaran Prabu Pagiralu manjing Datulaya. Ngestaken dawuh sinuwun. Patih Bintang Samudra kula kok Kanjeng Sinuwun. Kaya cukup dawuh ingsun. Kula Gageh metu njaba tata sedyane ayuda. Ibarate wong mancing kowe minangka umpan. Kaya wong tau mancing mawon lho, menika sampun dados hobi kula. Menawi ngasuh kula mancing. Nggih boten menapa kan menika hiburan. Kangge
Guang sukres. Stres. Dan menika. Dipun prayogakaken para Prabu ingkang abdi kula nyuwun pamit tambah paestu ingkang kula suwun. Tak sangone Ki Rahayu iki Ndra Mangkat kok nyucuk. Apa aran negara Pagrahan. Wis tak ora.
calon pagustenku Dewi Retnawarma Pinjung garwa wong agung Jayengara. Nanging iki mau nggone bondo durung rampung mbok menawa. Wong-wong Koparman ilang Retnawarma Pinjung mesti wae bakal nungkok marang laku Jantragama. Kowe tak jawuhi supaya tata-tata sediane yuda. Upama kowe tak jokake tak du karo wong Koparman wani apa ora? Ampun Jumelong. Ampun Wakos. Kula pun tembung Jaya Durbatara sagah badhe nyendhaki pustakanipun Raja Sewu Kembar Patang. Ampun men prajurit emeh, prajurit cilik-cilik Jayengara Marmaya kula tingkes. Wah. So macet dalam keting jagat. Apik bagus kok. Ayo. Aku ngandel ketemu kali Kakang Jaya Dirgantara. Ajma sumbare sing disumbari Jayengara Marmaya. Well gedes. Angge karo bojone wae ngendi kok nantang Jayengara. Kowe durung ngerti taktik gayanku. Aku mentas bali saka kulon. Bali saka kulon saka ngendi? Wong nyatane dendam kan duren ana gagak muni, kulit muni wae ora sida mangkat kan duren. Jaluk terke karo sing wedok. Metu Joko rawani kok dadak arep maju perang sing kuwi. Kendel kuwi apane? Wis ora seneng. Aku ingkang bakal mbekeni kowe ora. Watonake kancane kula tanggung jawab. Namung sak daunipun kula kaya panjenengan menika geneng bondo raos. Mereka kowe kang wis klebok. Halo. Ketingalipun menika prajurit netek umbul-umbulipun sanes prajurit saking negari Pageran. Kula aturi mresani. Kakiat Srisang Kapiran Prenangkul kenempet Duh sang retnaning gawono ya gitu ya si tukang walang abdi bocah bungkulo lan kowe jumuah kliwon alayo enten jauhmu menapa Gusti Tamre Gusti Pate kaya iki prajurit saka negara Koparman ingkang nungka laku tak percaya yen pancen nyoto iki prajurit Koparman aku ingkang bakal panggono ngatos-atos kemawon Gusti Pate.
ayun-ayunan ayun-ayunan Paman Demang Jaya Dirgantara kula iki prajurit Segonegara Pawarman katitik wong kae sing kaya blangup kae des sing dititeni ukura nyong maneh iya nggih mongko bagus mandeka dhisik aku butuh takon karo jenengan nare dosa ngendi prajurit saka ngendi lan sapa kang dadi kekasihmu mongko temengko Sang Prabu yen kowe butuh takon karo aku maradake wangsulana dhisik pitakonku jenengmu sapa aku Apangkatake aranku Bintang Samudra mantep temene ngaku Bintang Samudra kowe sapa wong bagus Nalendra aranku Raja Banget Raja Darundiya Nalendra ing Banget Raja Darundiya ya dasar kepala nyata ngopo kae sing mburi umakmu anakmu raja ora nyong anu tukur-tukur bokok dene aku dan aku sapa ya sampean orang nganggo nek jenengku nganggo raja nganggo bang wong mau tepungan des ora temen gawane yo gawane nek niku sih mau dupiye tanane siapa apa wayange yo oh padang wayang wayange anggap padang kok woi wayang wis pokoke sorot temen cepet aku tembung per potengan tembung kok oh duduk aku tembung ombong lembung jadi sampean tembung yo terus pokoke kok mutak sorot temen tembung sapa marah tembung Jaya Dirgantara oh ngomong anu bakal tiga wadake ya kok sing bedes sing mburi ya main piye ala yo tekan aku apa bireng ngambung bireng kayak suaranya penyanyi ala yo penyanyi lha kowe sih suaranya cemlilit aku biyen iki potolan wiraswara member moto potolan wiraswara marah siapa jenengmu angger takon karo kambek aku komplit temen siapa sih jenengku Demang Jumati mot bedes takaran Jumapati malah Jumapati harus ngalih kok ya wong Jumati wong wis liwat wingi kan kanane kok iki jane blangkon gawean endi piye lah kok gawean takon gawean ndi kawen lha iki sih cucuke dandang bedes ala yo Arben voice bos ya des PPT barang ya PPT kiwe temen omongan orang nguling ala yo kaya layangan lha kowe sih ora kaya PPT bayan mijan atau kiwe yo tenan tok kanggo diko ya ngono bapere ngabot sebelah anggere kira-kira ora kiwe kartenan pade ana yo pajakne bayan pambudi
ya. Mengko jam 5 rampung-rampung durung bukan karo abdiku Des. Ngono lah gentenan. Raja banget raja dan iya gene Patih Bintang Samudra. Wani ngirit baris menden gelar sepapan. Tumbake ngrangake jati ngarang. Aku ndonga marang kowe. Nalika semana peperangan karo Kang Mas Narajayunan. Kakang Raja Tanus kowe ngilang, kok menawa kowe ingkang wani ndesta Kanjeng Ratu Rama Pinjung. Tak jaluk Kanjeng Ratu Rama Pinjung. Aja mari jati alam ting jagat. Gumamblek kowe ngarani aku ingkang ndesta. Kae ngaku be. Dasar nyata, dasar nyata. Lah kaya niku angger ngaku hukumane entek. Mapan tak akoni aku ingkang ndesta. Tak suwun. Entuk ora entuk ya tak jaluk. Tak ulungake Kanjeng Ratu Rama Pinjung yen pancen Patih Bintang Samudra ora kasipatan yo. Aduh, bapak wani tanding karo aku. Sing tak medeni apamu. Menang papan. Dasar iki mapan ana negara ing Pageran. Upama aku mau ning negara pusar bumi moncake mergo pancen durung rampung pakaryanku. Waton ora ilang tak ngedhepake saka pengarepanku. Kurang pramono, kurang waspada paninganmu kena tak dugang lesat tigamu sing ati-ati nek mengkanggo iki dapat salah. Yeah.
raja banget ketoke cilik tetepmu cendhek naik tandang gayamu cukat cakup tergaris tengginas kaya sikatan nyamber wae mbekno sak budimu ora bakal tak tinggal suwingke opo ayo iya ini semene iku dadi gunung ketinaran perang iki setange bobot kanggo sakono bojoku arteken gaya pengari bom apa suge aji joko monto nang kurang garing tapamu ketraja lalalala kene wis bener-bener mangkat sabar kren mangkat nggih mangkat nang anu takon alamate dhewe kok wis mangkat ora ketemu alamate terus arep mangkat perang karo bendaramu raja mbangkit raja Bandiya kowe arep apa arep napa nggih napa-napa arep orang bayar aja nembang ora setembangan yen kok sih bene kono wae ngancani sindene des ya kesel ora apa-apa ya wis apa bene sing ngompak anu sangoni ya Mas Arbani ya kowe neneng di ya nang areng simpenan ngrogo-ngrogo malah kok ngene aku panggunge mati arep ngopo kowe kaya iki nggih ndarane pate lha timbangane sampeyan iku perang kali ndarane anu Raja Bangkit Raja Bandiya sing nggo pamitan menang niku napa ndarane Raja Bangkit niku rajaning raja anu ketuaning para raja arep kok parumak nek sampeyan menang kali ndarane Raja Bangkit sing nggo pamitan niku napa trampil mrika digaya mereka atas mereka nyatane sampean nganteng ora digawarasaken iya ya mulane siki ampun perang becik samane kondur mawon napa iki kok mel-mel ngono menapa mboten napa-napa kok pun seniki becik sampean kondur ora usah tanding kali ndarane Raja Bangkit men kakangmu bae sing ajeng gayo utri kan kakangmu sampean sing kertas kakangmu sing kepenak tak pikir-pikir bener kok lha kok bener wong kuwi tanggane wong bener ning dikala-kala wingi wis mayan yo ngetan bareng yo malah ora gelem ngetan ngono kampus kowe ya kaya nyong ngetan kan kepenak ngapa bisa ngaso ning ngene iku anggere dulu kan bayarane pirang-pirang akeh pun mangkate ora ngepit ora ngaket kelong bensine dijemput kaya penyanyi sopo lha niku sing bonang kowe wis ora latihan beneran ya gimana nyong ya selamat udah selamat bapak tiga jadi selamat main nyong kepenak ini ku pun sedikit pun mau di mana sampean batakan perang orang menang orang rumangsaku bareng tanganmu selama ngono ngambil napa ya ora apa-apa tangan kula iku kula mangkat saking omah karo bojo kula pun kula semprot nangge awak niki lagi wangi iki pun benar iki mau saka kono ora kok mboten napa-napa pun ampun mbok perkara mbok pases nika masuk nang dina ora tau ora adus
Pun angger sampean butuh kepenak seniki kundur mawon. Urung niki urung agendaran Raja Bangkit. Urung ketuane darane Dipati Sawanaya. Angger darane Dipati Sawanaya luwih ampuh. Yen apa malih abdine Sawanaya sing jeneng cilik. Ya wis. Belum. Kepepon. Jelas kowe ngemploki. Wis. Ora niki wong kula gegemaken anu sing belok kok. Niki mriki. Belum. Mereka. Apa? Niki surga. Jelas kaya piye tak gegena nemen-nemen malah ora kersang. Kok tak bae yo. Anak yo bae. Dadi penyanyi dadi sinetron gelem ngambung tutu luwih. Lenan wae sembrono. Raja ya kene kuwi bocah kono kawanmu aja diumbar. Ngegol-ngegoli nggonku bondo yuda karo kowe. Yen pancen kowe bisa patenono aku lira bubes kemana ditakon mateni lah ora melu-melu sabutana braja kulitmu antep ndek ngare bawon pupung bodho entek sirah Bintang Samudra aja was lan semelang pun kakang ingkang jampung nggonmu Bardayuda aku mata aji drembangmu aja maneh prajurit sak yuta rong yuta bebasan negara pusat bumi tak untal mangsa nyenggoli bambu
padha ayo patih bintang samudra yen pancen digaya sepi mandraguna tangya kocak pinukuh godha dening Nalendra Mbane Raja Darendya patih bintang samudra kocak Nalendra ing padralun kang wis ngetoni duwe mata aji grembomu mlompong tukonya manjing waduh ira Nalendra ing padralun pintrane wong-wong Koparman ora mundur sejangka ora nganti jam 4 tahun bedah negara Koparman Moncati ora peduli mumpung iki kalane mapan ana negara papanku ya negara ing Padralun ngajak pirang-pira keparek edan gepeng nang ora bakal mundur sajangka untal dening wadukku mangsa nyenggol banyu
dong-dongane mau sapa sing perang enak ya. Ketone darane Raja Bangkit mau perang menang. Ya kok ilang sekal pendilinganku. Ora kon darane Raja Bangkit Raja Tanis darahku ya ilang sekal perangan. Iki nek ora tak padune karo darane Dipati Somanaya masakan. Tuan. Sapa bengak-bengok kuda? Ning ditembriti. Adoh temen. Ya katen sama tembur kuwi teng ngisor. Lho dadi foto malah nang dhuwur apa barang. Ana apa sih? Niki Den ngaturaken ketiwasan, Den. Jago-jagone ana apa jeng anak apa genah kula mboten sing padhe peperangan ku anak apa sing perang kepiye mbok matur ingkang cetha ingkang sareh dimen oleh ngempung rumakake lho angger kula matur alon-alon niki lho jelas entuk proto adadiku ning peperangan kepiye guys kon dadak kon matur sing cetha apa pripun? Iya, Jirek. Yang bukan matur sing cetha nggih. Mungkin rampung. Adi-adiku genah ten anu teng peperangan genah entong-prontong. Mboten enten semangga kuliah kok. Yai Raja Bangkit kalah. Maune kula botoki. Tanding kalih Anupatih Bintang Samudra ngangkat godhong ya ngene genjreng urung tekan pitung amping pitu wis genjreng makanan bersampak niku kuncine ping pitu terus sari sukan niku agi 5 wis genjreng ya gecol terus One genjreng siji loro telu papat lima enam pitu jreng ini kuncine agi 5 wis jreng sapa ya kami sairan sih sebab kalah niku perange nakal ya maune darane Raja Bangkit menang ning ora ngerti sangat parane ilang sekali peperangan Yai Raja Bangkit ilang saka Panyawang nggih ora pun niku darane Raja Maduna sapambar keterangane para raja sing kembar 40 seniki entong-prontong lah sebabe apa kok ora maju kok ora mbelani maju perang ora doyan Tekse ora maju perang. Lah nek kuwi maju perang nek nganti kuwi kalah, gedene ilang teng peperangan. Lha sing ajeng madulaken kalih sampean sinten? Lah niku anggere kula mboten maju kan enten sing madul. Lah iya. Seniki prayogane kaya niki. Sampeyan maju, kula sing botohi. Mosok jagone Marmoyo botohe kowe. Ya ora kaya napa-napa kok. Jeng. Yen nganti Dipati Marmoyo maju upama aku kalah. Gedene aku ilang. Kaya kadang-kadang raja sewu kembar 40. Lah kok cuntel lakone. Lah terus kok pripun? Prayogane iki. Ayo golek jago. Jago ingkang bisa ngalahke Ratu Pak
nih. Wong jenenge mawon kaya iki. Sampeyan sing dadi jago, kula sing dadi tukang kopos. Ora. Melu aku jeng. Tak golekake jago mbok menawa pancen agek muruk-muruke nalendra ing pagrawi. Durung tekan titi mangsane. Terus aja golek, ayo golek jago. Tengku ya, melu aku tak golekake jago. Ben bisa ngalahke nalendra pagrawi. Mepetaken karo aku. Dewe ngilange pusaka malah nyong sing kon goleti mula-mula nyong mau ngudek karo Yai Raja Madun. Anggara ora mbok menawane nyong ana sing ewang-ewang. Wis kesel lukrah payah awakku. Arep ngombe ora ana banyu. Rasane ngelih. Lah konyokon kaya lakon Marmadi kawekan ku anak gubuk mbok marani kana ana sing nggoni wong rasane tenggorokanku ngorong banget tak mampir mengono gubuk kana sing duwe gubuk jaluk-jaluk banyu ora ketak sajak bukan tak perkane gubuk kae mbok marani ana bisa gawe itu dunia.
wis nyomangsa semedi mungking patrabaan Aning aliwijiling wijiling sesongko karnang tias ira lendenyo denyo hangam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angger kaya kowe jadi desa kelebu wong agama Islam. Inggih panjenengan menika priyantun saking pundi? Anu sampeyan sing duwe gubuk iye. Inggih. Nek jenengmu sapa? Ingkang kedahipun nyuwun prisa menika kula rumiyin tiyang kula ingkang gadah gubuk. Nek kono tak enteng-entenge ora takon. Panjenengan menika priyagung saking pundi nggih? Aku apa? Saya panjenengan nyong